Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sedulur kabeh. Sakmenika kula Oktana lan rencang kula Melin badhe promosi salah sawijining warung panganan lan inuman. Warung kasebut diarani Warung Wibu. Monggo sami dipunpriksani nggih sedulur. Nah, mesti wonten pitakonan sakmenika. Monggo niki. Nah, niki menune warna-warna. Niki minumane. Nah, niki video cuplikan Warung Wibu. Lokasinya teng pinggir lapangan Pati Praja sebelah kidul. Pas banget pertelon sing badhe teng SMA Negeri Setunggal Pati Praja. Menune iku warna-warna nggih. Warung Wibu niku panganane lan inumane kaya khas Jepang. Monggo sami dipunpriksani videone nggih. Cukup semonten promosi Warung Wibu. Kelompok kula lan kanca kula Melin monggo sami ditumbasi nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.